Para rawuh sedaya, kula nate buka-buka kitab alit namine kitab Al-Usfuriyah. Al-Usfuriyah niku maknane manuk emprit. Dadi kitabe mboten ageng kiyatone alit ming ana 12 klebet napa-napa. Lah tenggen kitab niku kula manggihaken hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken bab fadilahe ayat kursi. Kanjeng Nabi dawuh, ayat kursi iki ayate Gusti Allah. Arep diturunake nang alam donya sangka Lauh Mahfuz, arep duke nang alam donya. Didhawuhi karo Allah ayat kursi, kowe arek tak duke nang alam donya. Ayat kursi matur dhateng Allah, sumangga Gusti, awit kula menawi ayat panjenengan badhe panjenengan dakaken wonten ing alam donya, ingkang donya menika nggih kebak mawerni-werni, ana ibadah, ana maksiat, ana pengajian, ana jantrilan. Kita teng donya niku ingkang werni rupi. Semantena kula mboten badhe bangga, kula namung badhe nderek menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Namung mekatena kawula menawi badhe dipun dhukaken wonten ing alam donya, kula gadah setunggalipun panuwunan dhateng panjenengan dalem Gusti. Allah terus ndangu, penjalukmu apa ayat kursi nek kowe tak dhukke nang alam donya. Ayat kursi matur, kula namung gadah penuwunan setunggal Gusti. Apa? Sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah penuwunan dhateng panjenengan menapa kemawon kok kanthi maos kula ayat kursi, mugi panjenengan ijabahi penuwun kawula panjenengan menika. Kuwi penjalukmu inggih, nek kuwi penjalukmu tak turuti ayat kursi. Niki nembe ayat kursi purun dipun dakaken wonten ing alam donya. Lah mula kula panjenengan menika monggo nek arep di penuwunan apa-apa karo Gusti Allah iku aja lali le maca ayat kursi. Wong Mbah Kyai mbiyen niku arep tahlil wae nganggo ayat kursi kok. Terus mboten? Niku mergo ayat kursi mes tunggalipun ayat ingkang nalika arek didhuke nang alam donya iki dipenuwunan karo Allah. Nek liyane mboten wonten ingkang ayat njaluk karo Gusti Allah diturun, mboten wonten. Namung ayat kursi. Lah kula lajeng kemutan nalika tahun sekitar tahun 7 dosa kula niki sowan panjenenganipun almaghfurlah Simbah Kyai Munajat Solo 3. Wekdal semanten beliau menika inggih ulama namung termasuk khawarikul adah. Khawarikul adah iki tegese ulama ning ora padha karo wong-wong niku lho. Lah ora padane pripun antawisipun ngendikanipun Mbah Nyai garwanipun niku nate ngendika, kula niku nganu Mas Solihun, dadi garwane mbae niku dereng nate semerep lek salat subuh mbae niku nek salat subuh niku teng pundi niku garwane niku nganti sedo urung tau weruh lek salat subuh Mbah Kyai niku jan antik banget niku. Lah terus zaman semanten nek wulan Ramadan niku sing dadi wiridane nek salat zuhur niku mesti jamaah nang Masjid Tirta Grabak. Mangke terus pengajian nganti tekan asar. Jamaah salat asar nggih teng mriku.
Mangke ampun bar salat asar kondur teng Salatiga. Niku le salat maghrib tekan trawehe nang masjid Jamek Salatiga. Mangke ampun rampung salat raweh niku nembe kondur dateng Tingkir. Niku le subuhan teng pundi nggih mboten ngertos. Mangke nek wis lebar subuh niku nggih tindak malih. Ngoten niku tiap-tiap bulan Ramadan ngantos sepuh. Mongko mboten nate kersa nitih kendaraan. Dadi mendina niku mung tindak mawon. Beliau menika mboten kersa nitih kendaraan. Wong nate ngendika kalian kula setunggal wekdal beliau menika dipun rawuhi putranipun Kiai Wahid Hasyim Jakarta. Wekdal menika Kiai Wahid Hasyim niku dados Menteri Agama. Lah wekdal semanten Pak Kiai Wahid Hasyim niku lak kena alangan. Dijebloske karo kancane, akhirnya Pak Wahid Hasyim niku lak ditahan. Lajeng utusan putrane sowan Mbah Munajat menika. Nyuwun berkah ben lek rampung perkarane. Estu putranipun sowan Mbah Munajat teng Salatiga nitih montor sedan. Wong anak menteri. Sareng sampun dumugi pangeranipun Mbah Kiai Munajat, matur kalian Mbah Munajat namung dipun ngendikane. Nganu ya Gus. Sampeyan engko nemoni ramake, sesuk ngahat kuwi nek do ditiliki kanca-kancane ramake kon ngendika ngene iki teko ngendika ngono wae. Nang ngarepe kanca-kanca sing do tilik kuwi. Wis teko ngendika ngene iki. Niku ora tak aturke pengendikane ya rahasia niku. Terus akhirnya pun namung niku Mbah, wis kuwi wae wis ora mang donga-dongonan teko ngono kuwi. Terus lajeng putranipun kundur dhateng Jakarta. Sinareng estu dinten Ahad niku Pak Kiai Wahid Hasyim lak dipun tuweni kanca-kanca ya wong gedhe-gedhe niku do tilik. Wekdal sampun kempal ngoten niku Kiai Wahid Hasyim niku ngendika kaya apa sing dingendikake Mbah Kiai Munajat niku. Niku kok kanca-kanca sing do tilik do bengong kabeh keweden to. Akhire terus do rembugan-rembugan saknalika niku diusulke supaya Kiai Wahid Hasyim ditokke saka tahanan. Saknalika niku ditokke. Bareng sampun medal dumugi dalem terus dawuhi karo putrane, kono kowe saya tak kongkon meneh sowan Mbah Munajat, kejaba ngaturi pirsa nek wis diparingi hasil, kowe matur Mbah Kiai Munajat diaturi tindak rene. Engko diderekke. Aku arep syukuran lek wis diparingi iso rampung perkarane. Estu putranipun lajeng sowan dhateng Salatiga matur ngaten. Monggo Mbah kula dherekaken wong niku dawuhipun bapak ngaten. Gus, dalem aku ke ora wani nek numpak kendaraan. Urung tahu aku numpak kendaraan ora wani. Wis kono sampean kondur dhisik aku tak mlaku alon-alon. Saka Salatiga mlaku nang Jakarta alon-alon. Sampean kondur dhisik. Abade pinten dinten Mbah? Ayo teko sak tekane wong-wong tuwa. Akhiripun putrane Wahid Hasyim kundur. Mbah Munajat tindak. Niku bareng putrane niku dugi dalem Mbah Munajat sampun lenggah teng mriku. Sampun ngendikan kalian Kiai Wahid Hasyim. Aku njur bantere kok. Niku termasuk khawarike Mbah Munajat niku. Lan nate malih beliau menika ngendika kalian kula. Mas Solihun dalem Mbah. Aku kuwi biyen zamane Kaji Khalil Trasan. Niku nek wong Trasan sing sepuh-sepuh mesti ngerti karo Kaji Khalil. Kaji Khalil niku putrane Mbah Kiai Asraf. Niku rumiyin nate garwa mbokne gedhe bapak tiyang Bandungan. Niku kagungan putra setunggal jenengane Sanusi. Niku Pak Haji Khalil niku pancen ya putrane Mbah Asraf sing rada nyeleneh ya niku.
Niku nyeleneh nggih. Wong lek munggah kaji niku mencolot saka jendela kok niku. Bae kula niku. Begitu kondur saking tindakan niku tekan dalem ramahe mboten enten takon kali ibuke. Cara Jawane, "Mbok, bapak nang ndi?" "Mbok ora ngerti." "Ora, bapak nang ndi?" "Ha mau meno ya nang kamar kono jajal tileki ijen nang kamar apa ora." Dipun tuweni mboten wonten, ning jendela kamar niku mengo. "Ha iki bapak ora ana ning jendelane mengo, ya nek menawa ya metu jendela." Niku ditututi mencolot saka jendela niku kok tekan pelabuhan Semarang. Begitu tekan pelabuhan Semarang, kapal sing ditumpaki Mbah Kiai Asraf ajeng tindak kaji niku pun berlabuh. Niku ditututi nglangi karo Mbak Haji Kolil kecandak niku. Bareng wis mlebu nang kapal digoleki ketemu karo ramae disikepi karo Mbah Kiai niku. "Kowe kok iso kula ditinggal karo bapak tak susul." Niku hajinipun sareng kalian ramaipun. Lah niku Mbah Munajat nate ngendika, "Aku ke tau dijak ziarah karo Pak Kaji Kholil." "Ziarah teng pundi, Mbah?" "Ya pel saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah makome para ulama lan aulia sak Jawa iki." "Pinten dinten, Mbah?" "Ya ana nek 3 tahun. "Nitih napa, Mbah?" "Mlaku." Jadi mboten numpak kendaraan belas niku, mlampah awit saka dalem tekan Banten, tekan Banyuwangi kondur maneh niku mlampah. Niku 3 tahun. Lah kula matur, ndak saged tepung, Mbah. Alhamdulillah ora tepung ning tapis. Jadi kuwabe sarean ulama iku saged diziarah sedaya niku. Niku panjenenganipun Mbah Munajat niku didhawuhi karo Mbah Haji Kholil niku. Lah niku tiang-tiang kang kados mengkaten masyaallah. Niku nalika taun 17 kula sowan mrika Mbah Kiai Munajat ngendika kalian kula. "Masalikun dalem. Sampeyan tak ijazahi ya." "Nggih matur nuwun, Mbah." Wingenane niku terus ngendika, "Wingenane aku ketekanan dayuh wong Madura." Kuwi nang kene omong-omong dheweke kuwi kepengin ketemu Nabi Khidir. Terus berguru karo ulama, "Kula niki kepengin ketemu Nabi Khidir, no caranipun kados pundi, Kiai?" Terus karo Mbah Kiai niku dingendikani, "Anggere kowe kuwi iso sowan 1000 kiai sak Jawa iki, ya kowe bakal iso ketemu Nabi Khidir, nek ora." Wah niku akhiripun dipun laksanakaken. Tiang niku sowan tenggene Mbah Munajat. Terus ngendika werna-werna didangu, "Lah sampean wis oleh sowan kiai pira?" Le didhawuhi golek sowan kiai 1000 kuwi. Awit saka Madura tekan kene iki wis oleh kiai pira? Nembe pikantuk 300 wae. Niku wiridane niku didhawuhi maca ayat kursi sak majelis ping 1000 ambalan. Nek wis iki terus kowe mlaku sowan kiai. Nih ya karo maca ayat kursi ku aja leren. Akhiripun estu terus sowan Mbah Munajat ngendika ngaten-ngaten terus bakdanipun menika terus bablasan niki Mbah Munajat nate ngendika kalih kula, "Sampeyan nek arep kepengin ketekan sejane kaijabahan penuwune tak ijazahi iki masulipun." "Nggih, Mbah. Maca ayat kursi iki sak majelis ping 1000. Aku lho wektu niku kaya-kaya kementrus kae. Alah nek ping 1000 wae sipil lah." Ning ping pisan niku tok. Ning nek wis lebar njur kon gawe aurat pendak lebar salat fardhu 5 wektu diwaca ping 3 ayat kursi niku. Akhiripun estu zaman semanten niku kula tindakaken, kula lebar salat Isya terus langsung maca wiridan ayat kursi. Niku jebulane kok ya ora suwe. Kula lebar Isya ra maca
niku lek rampung jam sekawan enjang. Bab mandang wis oleh 600 ki klera-kleru maca ayat kursi kok tekan surat waqiah barang gajah. Ala ya jur bola bali dadi suwe banget laut bar isak nganti jam sekawan. Masya Allah. Lebar niku terus kula lakoni angger pendak lebar salat fardu kula waca ping 3. Ya alhamdulillah tak rasa-rasake sak derajat pangkate kula ndek penuwunan sing sae niku karo Allah tetep kaijabahan ora ketung mbah priye niku tetep kaijabahan niki kula tak yakini tak ongan-angen merga pancen barokahe ayat kursi. Panjen ayat kursi nes tunggalipun ayat ingkang nalika badhe diturunaken nang alam donya iki gadah penuwunan dhateng Gusti mila monggo iki tak tularke teng panjenengan sedaya. Lan kula gadah keyakinan ndelok hadise Kanjeng Nabi sing ditulis nang kitab Shahihul Bukhari tiyang niku nek ahli wiridan ayat kursi niku mangke teka akhir umure sak wanci-wanci ditimbali sowan Allah iki bakal diparingi husnul khotimah. Niki ingkang paling sangat diarep-arep teng mriku niku, Pak. Dadi wong ki ahli maca ayat kursi mati sak mangsa-mangsa iki arep diparingi mati sing husnul khotimah. Mula muga-muga kula panjenengan iso nglakoni kanthi lestari apa sing dadi penuwune dijabahi dening Gusti Allah. Dikon pendak lebar salat fardu niki aja lali maca ayat kursi kaping insyaallah mangke apa sing dadi penuwun kula panjenengan arep dijabahi karo Gusti Allah. Awit pancen para ulama-ulama rumiyin menika pancen sekti-sekti. Nggih napa nggih? Panjenengan ya wis krungu critane Mbah Kyai Sirat nalika jaman londo. Londo didongani karo Mbah Kyai Sirat kok nang aspalan Payaman kok nglangi. Nggih napa mboten? Awit saka sambung tekan grogol iki nglangi. Ayo dengkule bonyok kabeh. Wong nglangi kok nang aspalan. Rusak kabeh niku. Niku mergo didongani karo Mbah Kyai Sirat niku. Niki termasuk ulama-ulama sepuh rumiyin kados mekaten. Lah mila kula panjenengan sak mangke ora ana liya sing gawe gondelan iki kejaba dawuh Allah lan dawuh Rasulullah uga dawuhipun para ulama-ulama sepuh niki do dicekeli sing temen-temen. Awit napa Kanjeng Nabi sampun dawuh al ulama warasatul anbiya. Para ulama kuwi lah sing dadi pewaris para nabi. Dadi tinggalane nabi-nabi kuwi diwarisake maring para ulama. Mila kula panjenengan sedaya urip nang alam donya iki aja nganti padha benggang, padha ngedoh karo alim ulama. Insyaallah nek kula panjenengan menika kok bisa cedhak karo ulama, remen kalian ulama, mangke kula panjenengan nang akhirat arep dikumpulake karo para ulama. Nabi ndika yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Menungso iku besok nang dina kiamat arep dikumpulke karo apa sing disenengi. Dados nek kula sampean kabeh nang donya senenge karo ulama, benjang nang akhirat ya dikumpulke karo para ulama. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Kula kemutan malih tunggalipun hadis. Tunggal wekdal Kanjeng Nabi menika kerawuhan tiyang Arabi. Arabi iki maknane nek cara kene ya wong gunung. Cara kene ya wong lereng Merapi ngono. Wong nek wong gunung kok mlakune do banter-banter terus ya ngendikane rada srogal-srogal ya. Ah niku tiyang Arabi niku sowan Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi nembe lenggahan kalian sahabat kathah niku ujug-ujug. Kanjeng Nabi badhe matur. Napa? Lek kiamat niku njing napa? Ujug-ujug lek takon niku.
Ayo wong pancen wong Arabi dadi ora ngerti tata krama lek kiamat ku jeneng napa? Kanjeng Nabi karo mesem dangu. Aku kok takon-takon kiamat ki desangu pira, Dul? Kula menika anggenipun matur kiamat menika benjang napa awit kula menika dereng gadah sangu. Nek teko sak mangsa-mangsa kula payah wong dereng gadah sangu. Kula menika upama ketekan kiamat niku sangu kula nembe gadah kalih Kanjeng Nabi. Apa? Setunggal sangu kula meniku sing tak ngadepi kiamat, kula remen dhateng Allah. Namun kaping kalih sangu kula namung remen dhateng panjenengan. Ning sinaosa kula niku remen dhateng Allah, remen dhateng panjenengan, salat nggih dereng nate. Poso dereng nate. Nek main niku gawean kula ngono. Niki wong ki jan kok bloko suta. Dadi urung salat, urung apa-apa ning atine niku seneng karo Kanjeng. Nah niku kok Kanjeng Nabi ngendika anta ma'aman ahbabta. Ya senajan kowe iki kaya ngono cungurmu. Krana kowe atine seneng karo aku, sok kowe nang kono kumpul karo aku lho niku Kanjeng Nabi. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Mila kula panjenengan sedaya menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi nang donya iki kon padha seneng karo para ulama, awit ulama menika pewarise para nabi. Lah mangke nek kula sampean kok kumpul karo ulama, benjang wonten akhirat ugi kumpul karo Kanjeng Nabi. Saking menika monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya jamaah Selasan pisan salat kita dijaga sing temen-temen. Syukur-syukur aja nganti godang le jamaah. Ping pindhone lebar salat aja do ninggal wiridan. Ing antawisipun wiridan sing kedah dipun lampahi ya kuwi antarane aja lali leda maca ayat. Insyaallah kanthi lantaran menika Allah badhe paring kanugrahan dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma kula niki wau dalu nembe ditimbali kalian wayahipun Mbah Kyai Mas Duki Mlangi. Didhawuhi pengajian nang pondok pesantren As-Salafiyah. Mbah Kyai Mas Duki niku ulama Mlangi ingkang paling sepuh zaman semanten tur keras. Kerase mboten lumrah. Niku zaman semono keijih jaya-jayane Muhammadiyah, jeh galak-galake Muhammadiyah, tahu ditantang karo Muhammadiyah niku jak debatan babagan hukum. Mbah Kyai Mas Duki ngendika, nek kowe arep ngejak debatan babagan hukum, aku duwe syarat napa? Pokoke mulai dibuka ora kena leren, kejaba salat lek leren, nek urung rampung ling rembug masalah. Seminggu ya kena ora mang leren. Wah niku tiyang Muhammadiyah ora sanggup lho, Kang. Niku Mbah Kyai keras banget. Kula niku kemutan nalika taun 1929. Kula niku ditimbali kon ngaji teng Mlangi. Dalam acara halal bihalal Ikatan Santri Rumpun Yogyakarta, singkatannya ISAPUNTA. Lah manggone teng Mlangi tenggere pondoke Mbah Kyai Mas Duki niku. Lah terus akhirnya kula badhe bidal niku pamit kali bapak kula. Pak, kula kan ngaji teng Mlangi. Kapan? Mangke dalu. Ya wis kono nek tekan kono salamku aturna Pak Kyai Mas Duki ya. Kae mbiyen kancaku nang Termas. Bapak ngendika ngoten. Ane kula lak dereng ngertos Mbah Kyai Mas Duki niku sinten. Estu sinareng sampun kula dumugi mriku dalu niku ngaos. Nanging wekdal kula ngaos niki Mbah Kyai mboten lenggahi teng mriku mboten, wonten dalem. Sinareng sampun-sampun paosan terus kula nginep nanggon omah jejere Mbah Kyai niku. Enjangipun kula terus dijak kalian lare-lare niku
ziarah nang makome Mbah Kyai Nurul Iman. Bar sampun ziarah terus kula nembe sowan Mbah Kyai Mas Duki. Kula ngertos Mbah Kyai Mas Duki galak nggih niku. Bareng kula sampun lebet pun tampi kula lungguh terus kula matur Kyai kula ngaturaken salamipun bapak kula naminipun Muhsin rumiyin terosipun nate sareng wonten Tremas. Oh iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Terus kula matur weni-weni kula mebet niku teng mriku wonten tiyang tiga niku kula tangkleti tiyang Cirebon. Teng mriku niku sampun 3 dinten pamit wangsul niku dereng pikantuk. Mergo lek apa urung iso jawab soale Mbah Kyai. Dadi anggere ana tamu arep pamit bali niku mesti disoal. Nek iso jawab soale oleh bali nek ora urung oleh bali. Niku tiyang Cirebon niku pun 3 dinten niku. Nah, terus kula mlebet sampun matur santawis siang kula matur kalih Mbah Kyai. Kyai gandeng sampun siang badhe nyuwun pamit badhe wangsul. Kowe kelingan pora karo hadise Kanjeng Nabi ad-dhaif kal mayyit fi yadil ghasil. Tamu ki kaya dene mayit nang tangane wong sing ngedusi. Dadi dayuh ki wajib manut karo sing didayuhi. Nek aku urung oleh kowe arep maksa apa ora? Mboten Kyai. Ha iki nek kowe arep bali aku urung oleh. Nek kowe maksa kowe jenenge mayit didusi mlayu. Wah, kula jedeg banget. Priye iki kok? Monggo dina Selasa kula niku mun diweling karo bapak kon kelelungan nang masjid. Namung nuwun sewu Mbah Kyai kula menawa sampun dipun ngendikani bapak kula menawi dinten Selasa menawa bapak kula gadah wadhifah ngaos wonten masjid lah kula pun dawuh nderekaken dados kula anggenipun wangsulne badhe mbektosi tiyang sepuh. Anak bekti nyong wong tuwa wajib tamu manut karo sing ditamoni wajib. Saiki kabeh padha wajibe sing arek kok dhisike sing ndi. Nah terus kula matur kula iki kepeksa badhe mbektosi tiyang sepuh Kyai kepeksa badhe nyuwun pamit. Lah nek kowe arep mbekteni bapakmu kuwi pancen ya hukume wajib, kowe manut aku sing ditamoni ya wajib, kowe dalile apa kok ndhisike. Ditakoke dalile, wah jatuh batinan. Endi dalile nek kowe arep mbekteni bapakmu iki? Kula niku telu-telu dalile apa iki? Aku lali dalil ya teko sakmunine. In amilanik tadoya fismin amal qablu falil wahidimin humal amal. Nanggon alfiyah ki ana terkib jenenge terkib tanazu. Nek ana apa jenengane amil siji ge rebutan makmul loro iki njur sing diutamake sing endi? Ah niki terus akhiripun kula dalil niku. Nah, Mbah Kyai tak dalili ngoten niku ora semang tak terangke wis mudeng. Wah, akhire teko Mbah Kyai ngadeg kula dikeplak ndase. Sekono nek arek minggat Bali. Kowe pancen potongane pelmu bengi tak rungok-rungoke jan kementrus kowe ya. Niku Mbah Kyai ngendika ngoten niku. Lebar niku kula gak arep menyak ngono jengkul kula loro niku cekel kabeh. Digodoki nganti suwe niku. Bar ngoten terus oh ya pantes. Oh iki tak rungok-rungoke pelmu bengi jan kementruse pol. Kowe kuwi nek rene iki kebo bali nang kandange ngoten kula nggih ora mudeng niku. Kebo bali nang kandange niku pripun ora mudeng. Ha niku terus nembe kula pikantuk wangsul. Tiang Cirebon ingkang 3 niku sinareng kula wangsul niku lek nangis jan gero-gero niku. Mergane kula gentes kok wis oleh Bali niku wis 3 dina. Masyaallah niki panjenenganipun Ki Mas Duki keras mboten. Lah niku kagungan putra kakung menika ingkang naminipun Mbah Kyai Sajai. Niku nggih wekdal semanten saking takdime kalih tiyang sepuh. Mbah Kyai Sajai ini nek wonten tamu mboten wantun manggihi. Tasih sugengipun Mbah Kyai menika. Kersa manggihi tamu sak sampunipun Mbah Kyai Mas Duki Sedo niki Kyai Sajai nembe.
Lah niku terus ingkang nerasaken pondokipun Pak Kiai Mas Duki lagi Mbah Kiai Sajak ini. Nika lek sedo dereng dangu. Kalau ben nika sedo nilar putra sekawan ingkang jaler-jaler sak menika ingkang laris kawan menika dibagi. Sing barep nomor 1 karo nomor 2 niku ngopeni pondok tinggalane Rama Ki Mas Duki niku gedhe. Terus sing nomor 3 karo sing nomor 4 niki nanggon jaban desa niki mundhut tanah ambane 4 hektar niku digawe pondok sok ambuan-ambuan nika santrine nggih ewon. Awau dalu niku nganake tasakuran kula ditimbali mriku. Aku niki ya tula-tula iki apa? Terus kula mboten badhe mau idhah wong kula niki teng mriki niki tamu. Kula mengarek ndongeng mawon. Terus kula ndongeng nalika ditimbali Mbah Ki Mas Duki. Ku putra wayahe kabeh do lebare nang kebi kula kabeh. Alhamdulillah sakniku pondoke mboten karuan gedene. Suwantrine kathah sanget. Pondoke iku totale karo pondok sing lawas niku ana sekitar 5 hektar ambane. Niku pondok sedaya. Santrinipun ewon wong pondokipun salaf nggih tetep mlampah. Terus ana pondok moderne niku sekolahane niku awit tingkat sanawiyah, aliyah, njur SMK, terus saniki pun mulai wonten perguruan tinggine. Santrine ewon. Lah niki kula panjenengan sedaya mila monggo kupung isih ana para ulama-ulama sing do nyekel pondok sing padha ngasta pondok kula panjenengan anak putune ora ketung siji monggo aja nganti ora dikenalke karo para ulama mangke ndak kula sampean nang akhirate dadi wong sing getun ora ana pungkasane. Para rawuh sedaya matur ngun bab ngaji. Pancen mau ngaji niku nek dirasak-rasake ora ana tembung lereni. Bab niku ingkang dawuh Gusti Allah. Kanjeng Nabi mila anggenipun dawuh nggih ngaten. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Golek ilmu awet kowe kuwi lahir. Lahire kapan, Kang? Wis kliwat suwe ya. Awet kowe iki lahir nganti tekan mengko mati. Dadi kula sampean iki lek leren lek ngaji ki engko nek wis mati. Dadi nek isih urip kok leren lek ngaji ki insyaallah gelis mati malah. Awis nyedak-nyedaki kok. Dawuhe Kanjeng Nabi aja pati-pati leren leh mu ngaji lek durung mati. Nah muga-muga kula sampeyan lek telaten-telaten dengan kene iki isih diparingi kesehatan lahir, kesehatan batin nek mengko mangsane kapan Gusti Allah maringake kula sampeyan ki isih karep ngaji ning kok awake wis ora saged napa mboten? Saged. Ningki kula panjenengan aja leren le niat ngaji. Senajan awake gogok nang omah ning atine niat niki insyaallah nek wong ahli ngaji sing wis udzur kok niate tetep ngaji ki mati sak mangsa-mangsa diganjar ganjarane wong ahli ngaji kok niku. Bab Kanjeng Nabi le dawuh niatul mukmini khairun min amalihi. Niate wong mukmin kuwi luwih apik katimbang nindakake penggawean ning ora nganggo niat. Dadi niki sing paling penting. Zaman Kanjeng Nabi niku nggih wong takon ki werna-werna. Ning Kanjeng Nabi wong pancen rahmatan lil alamin. Dadi lek paring jawaban niku ya kepenak. Ana wong sing takon karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong lanang niku ngapa kula niki
badhe nderek panjenengan mlebu Islam, nglakoni salat, tobat. Ning kula niki krana rumangsa urip kula niki kelakuane mboten sae. Molimo niku tak lakoni sedaya. Main, maling, minum, madat, medok. 5 niki tak pancen karmane kula. Niki sakniki nek kula niki tobat, kula niki kira-kira saged napa mboten? Ayo bisa wae anggere kowe tobat, Gusti Allah ke Maha Ngapura. Ning tasih wonten setunggal Kanjeng Nabi sing mboten saged kula lereni apa? Kula tak tobat ning kula niki ajeng mboten kendelek main niku pripun? Angsal napa mboten iki? Jangan sampean sing dusuli pirang. Iku tiyang biyen iki ana sing aneh ngono kuwi. Kepengin tobat kabeh arek dilereni sing ora dilereni meng main niki. Kanjeng Nabi niku lek paring dawuh kok sekeca sanget. Ora muni luweh, ora muni aja. Oh ngono, nggih. Ayo anggere aja goroh mungal ngoten. Angsal Kanjeng Nabi ya pokoke anggere aja goroh. Oh nggih nek ampun ngoten. Pun kula tak derek panjenengan. Ha iki terus tenan. Ya salat. Nek sing papat iki leren, minum, madat, medok, maling niku leren. Ning siji niki wau. Lek main niki sing urung. Ah, ayo. Isih wis diolehi karo Kanjeng Nabi ngono piye. Ha niku tenan. Ning Kanjeng Nabi ora muni ya ming anggere aja bengi niku mangkat main. Mandang wis tekan arep subuh nika kalah entek kabeh dite. Bali tekan ngomah urung subuh arek ndodhok sing wedok ora wani engko nek takoni saka ngendi muni saka main ditakoni kalah pemenang kalah mesti wong wedok ngamuk. Priye iki? Akhire ora wani ndodhok sing wedok turu nang ngarepan lawang. Nang njaba niku. Mandang esuk sing wedok tangi dibuka lawange kena nggrok awake niku kaget lho. Ana apa? Terus kiambake kaget tangi. Ha kok bapakmu kok turu nang kono ngapa to? Saka ngendi to sampean? Ha iki kelingan Kanjeng Nabi arep omong piye? Nek aku muni saka nyambut gawe takune nyambut gawe apa aku ora iso jawab. Nek aku muni saka main engko nek takoni kalah apa menang kalah aku mesti diamuk piye. Akhirnya mendel mawon judeg terus dipikir-pikir wah nek ngono ya Kanjeng Nabi ki jan masyaallah. Wes aku saiki tak leren ora meneh-meneh main. Wah terus akhirnya lek selasan jan teko Aceh kok lek selasan. Le nderek Kanjeng Nabi teko Aceh lek jamaah wes ora tau. Lha niki karo Kanjeng Nabi ora dilarang ning mung di anggere aja ngono bijaksanane Kanjeng. Niki zaman Kanjeng Nabi pun wonten tiyang kang usul ngoten niku. Dadi wong biyen kuwi masyaallah sing pancen urung ngerti karo Islam kuwi lelakone nggih mboten genah. Wong tahu kok Kanjeng Nabi pas lelenggahan kalian Sayyidina Umar kalian sahabat-sahabat sanes niku ana wong arek mlebu suwan Kanjeng Nabi rawani menteko nangis wae nang tritian. Ha terus Kanjeng Nabi mireng sapa kae sing nangis. Tiang nika Kanjeng Nabi acal-acal mbok takoni arep ngopo. Pun takeni ajeng musuhan Kanjeng Nabi ajeng matur terus kon rene. Terus takoni ngopo Kang? Kok nangis? Inggih Kanjeng Nabi. Kula menika badhe matur priye? Nek kula menika nderek panjenengan mertobat dosa kula menika kinten-kinten dipun tampi napa mboten pareng napa mboten oleh ditampa. Gusti Allah ke Zat Maha Ngapura. Ha dosamu apa? Ya mbake niku mendel mawon.
Ora kira-kira dosamu ki apa? Dosa kula menika cara ketok ngono karo gunung sak donya niki kathah dosa kula. Walih segara niki karo banyune segara niku kathah dosa kula. Lah kira-kira dosamu ki apa? Jambake terus sanjang. Kula niki pancen nggih penggaweane niku cok nyolong ulese tiyang pejah. Jadi anggere ana wong mati awan dipendhem bengi gudha jiko ulese. Kuwi suwe lek nyambut gawe kok ngoten niku. Ha keri-keri niku lek dadi tobat lak mergane ana wong wedok enom mati. Terus bengi niku dijikuk napa? Ulese ki ambake niku weruh rupane wong wedok niku kok isih kepengin arek seneng karo wong wedok mati niku. Akhirnya terus wong wedok mati niku dijimak nang jero luwangan kubur. Jajal Masya Allah. Bareng ngoten niku ki ambake arep munggah wis rampung niku mayit niku omong to. Mayit niki omong. Oh alah Kang, aku banget ora lilo. Aku ditinggal nang luwangan kubur kanthi keadaan junub. Wah tak tuntut nang ngersane Allah. Iki mayit kok iso ngomong ngoten. Wah tiyang niku giluane setengah modar. Terus sowan Kanjeng Nabi matur ngoten niku. Panjenengan Nabi niku mandang kiyambake ngomong ngoten niku Kanjeng Nabi duka. Terus digetak karo Kanjeng Nabi. Minggat. Kudu menungso kowe. Wah tiyang niki lajeng gila. Melayu surah karuan arahe terus ngambruk nang nggon ora-ora sing banget panase awake iki durap lebu. Mboten dangu malaikat Jibril rawuh. Rawuh terus ngendika kalian Kanjeng Nabi, Gusti Allah ngaturaken salam dhateng panjenengan. Lan Allah paring pangandika dhateng kula menawi tiyang ingkang sowan panjenengan menika baji-baji tobat aestu Gusti Allah sampun nampi tobatipun. Mila monggo panjenengan kula aturi nimbali dipun ngendikani. Akhiripun Kanjeng Nabi utusan kalian sahabat kono goleki wong kae kon rene. Barang digoleki ketemu dikomongi ditimbali Kanjeng Nabi saking gilane mlayu niki tiyang niki. Muni ditimbali Kanjeng Nabi wah mlayu. Wah terus tututi wae sak ketemune mandang wis kecandak gawa disuwanke Kanjeng Nabi. Kene. Terus dingendikani karo Kanjeng Nabi, "Nang, Kang, malaikat Jibril terus rawuh mrene. Kowe pancen niate tobat ki tobat nasuha, tobat temenanan. Kabeh dosamu ki wis di ngapura karo Gusti Allah. Kowe mula sing tememen lek ngibadah." Niku tambah nangis. Saya kerasa keronta-ronta. Kok semono kemurahane Gusti? Terus akhirnya dijak jamaah karo Kanjeng Nabi, salat iki gek oleh sak rakaat. Kanjeng Nabi lek maca Fatihah gek rampung terus gek maca surat Al-Hakumut, tiang niki mati. Nalika ngadeg salat niku ambruk mati. Sak lebare niku terus Kanjeng Nabi ngendika, "Njuh ki dulure awake dhewe mati, yo do diopeni, do diupakara, disolati, diterke tekan kuburan." Kanjeng Nabi nindaki. Lho niku. Niku nek kula sampean ningali dhateng kemurahanipun Gusti, mulane awake dhewe niki bola-bali kon ngokeh-okehke lek njaluk ngapura karo Gusti Allah, asal pancen ati niki pancen bener-bener yakin karo Allah paring pangapura lan awake dhewe iki le njaluk ngapura pancen lahir batin tekan lelakone barang disuda kelakuan sing ora apik, insyaallah awake dhewe tetep oleh pengapurane Allah. Niki ndelok sejarah zaman Kanjeng Nabi kados mekaten. Mula lajeng ayat-ayat ingkang ngendikaaken werni-werni wastaghfiru innahu kana ghaffara. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar.
padha njaluka ngapura sira kabeh nyang pangeranira kabeh. Awit Gusti Allah pangeranira iku zat sing paring mula monggo awake dhewe iki wong ahli ngaji. Khususe nek lebar salat iki ora ketung mbuh sepira, aja nganti ninggal wiridan. Ora ketung ming sedela, aja nganti ninggal wiridan. Apa ta wiridan sing pokok tiyang lebar salat niku sing pokok pertama diwaca niku ya nyatakake njaluk ngapura dosane maring Gusti. Wong nek cara ngendikane Rabi'ah Al-Adawiyah, wong salat iki karo nindakake salat kuwi iso maksiat kok. Wong salat ki nang jerone salat ki iso maksiat iki cara ngendikane Rabi'ah Al-Adawiyah. Mula Rabi'ah Al-Adawiyah ngendikane nek wong lebar salat kok ora gelem njaluk ngapura, oh cilaka. Jangan-angen wong salat kok iso maksiat ki priye? Lah nek saniki tambah akeh. Nggih napa mboten? Ha wong lek salat nggih mbol HP. Utawa ngadep HP. Salat bismillahirrahmanirrahim bawane kiri lak terus. Lek maca leren. Atine terus namarke napa? Ana apa ora? Ngono kuwi maksiat ora, Kang? Ngono kok lebar salat ora gelem wiridan jan celeng to ngono ya. Niki ngendikanipun Rabi'ah Al-Adawiyah, masyaallah. Iso maksiat. Sing ora ngono wong salat pancen senengane karo cok nyetel tip ya. Ah, masyaallah. Ae wong salat kok kan tipe ora dipateni. Mandang tipe pas muni nyanyi nggon bab joget kok wong salat kok karo. Ha iki ya batal wong salat kok karo ngene-ngene iki jajal. Ayo, sapa winginane kae? Ya. Masya Allah. Mulane monggo awake dhewe ditelateni lek do ngaji. Nggih. Dadi nek digagap-gagapi menungso iki ora ana kok sing ora dosa niku. Nggih mboten? Mula Kanjeng Nabi dawuh kullu bani adama khata'. Kabeh menungso kabeh anak turune Nabi Adam iki panggonane luput. Panggonane nganggoni keluputan maring Gusti. Kullu bani adama khata'. Wonten hadis sanes ngendikake al insan mahallul khata'i wan nisyan. Menungso iki panggonane luput, panggonane lali. Wis luput karo lali iki dadi sarapane menungso. Leres napa mboten? Saben dinane iki menungso iki nganggoni luput, nganggoni leres napa mboten? Kira-kira wong ahli Selasa iki ana sing ora tau luput? Sing ora tau lali ana apa ora? Pendak dina kula sampean iki ana sing lali ana sing luput. Nggih napa mboten? Padha uga lupute karo padha-padha. Padha uga luput karo Gusti. Saben dinane awake dhewe iki mesti nglakoni luput. Padha uga lupute karo Gusti Allah atau lupute karo sepadha-padha. Kadang-kadang lupute karo sepadha-padha makhluk. Ha kula sampean kadang-kadang cok luput karo kucing to. Nggih napa mboten? Ha wong kucing turu disabet. Ana ora? Aku ya luput ya. Lha mulane nek ana menungso kok nglakoni ora ngakoni ora ndek luput lah pancen kowe iki ora weruh cacate awake dhewe. Leres mboten? Apa meneh wong duwe anak, duwe bojo, iki kadang-kadang lupute karo anak, kadang karo bojo. Ndek wong tuwa kadang kerep luput karo niki para rawuh sedaya. Mila Gusti Allah anggenipun paring dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mulane monggo lebar salat aja do ninggal njaluk ngapura maring Gusti Allah. Ya sak derajat sak pangkate. Ora ketung ming ping 3. Nggih napa nggih? Jane nek cara ditung-itung niku. Nek kula sampean ki
sedina sewengi iki lek maca istighfar upamane oke-oke ming ping 100 ki jan ra kurup ki jan. Nggih napa mboten? Jajal diitung lek salah karo Gusti Allah ki kira-kira ana pira? Dina sewengi ki ana pira? Kathah to nggih. Ha ning kok lek maca istighfar kok ming sithik. Ketoke kok jan nyepelek ya. Leres napa mboten? Mulane monggo. Kaya ngene iki kengkang saged angen-angen nggih awake dhewe. Dadi sing iso ngerteni lelakone awake dhewe iki ya awake dhewe iki. Nggon jerone ati lek karo Gusti Allah lali, karo Gusti Allah luput niku kang ngertos sinten? Awake dhewe to. Nek wong liya kan mboten saged ngertos. Leres napa mboten? Wong liya niku nek weruh niku sing luput bangsa lahir. Nek bangsa lupute ati ora ana wong liya bisa weruh, mesti kudu awake dhewe. Mila monggo. Sing paling apik menungso iku cara dawuhe Allah, menungso sing gelem ngreksa awake ku angfusakum, awakmu dhewe iki direksa dhisik. Engko nek awake dhewe iki wis direksa, dadi wong sing iso slamet saka siksa neraka, wa ahlikum njur keluargane, anak putune, tangga tepa ning awake dhewe iki sing diutamakake kudu dijaga dhisik. Direksa. Kasaraning tembung kula panjenengan iki arep ngandani anake, keluargane kandha salat. Ning awake dhewe iki lek salat iki dititi dhisik. Awake dhewe iki lek salat wis iso ajeg apa? Ha wong awake dhewe lek salat ledal-lede kok merintah karo anake mbok salat, engko lak anake lak semaur, kok sampean glek-glek aku. Nggih napa mboten? Kadang-kadang anak diperintah karo wong tuane mbantah kok. Ana apa ora, Kang? Lah, masyaallah. Mulane monggo. Kula namung sagedipun ngajak dhateng panjenengan dhewe, ayo awake dhewe bareng-bareng do niti presa keluputan kesalahane awake dhewe maring Gusti Allah. Njur sepira imbangane awake dhewe le gelem njaluk ngapura karo Gusti. Menika paling boten pendak lebar salat iki le maca istighfar ki ya di ajegake ora ketung ping 3 ngono lho Kang. Karo tak ajari Kang nek maca istighfar ki tekan karo atine, nggih. Aja mung cangkeme tok. Seru ning ana cangkeme sing seru atine nyak-nyakan. Lesane ngono astagfirullahaladzim ning jerone. Aja ngono, ajar monggo. Lesane ngucap istighfar ning atine iki nyatake njaluk ngapura karo Gusti. Dadi nang jerone ati angen-angen ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring pangapura dhateng sekadahe dosa. Lesane maca astaghfirullahal, atine nyatake njaluk ngapura karo Allah. Niki kudu dibarengaken. Ora beda kula sampean dzikir ke lho, Kang. Nggih nggih. Nalika ngucap la ilaha illallah, iki kalimat la ilaha illallah lak dikebake nang dada. Engko tekan lafal illallah ki diceblokke nang nggon ati. Ati iki panggonane nang nggon dada kiwa sisih ngisor. Teng mriki niki. Mula kene iki diarani napa? Pulung. Diarani apa? Pulung ati iki nggon andeman. Wong ki kaya angger kene iki disogok serung mati kok. Sing ora ngandel tak jajal lho. Ya. Teng mriki niki bahaya. Niki nalika kula sampean ngucapake la ilaha illallah niki kok nyeblokke teng niki. Supaya apa? Kalimah la ilaha illallah iki supaya iso
mlebu nang jerone ati, mengko nek kula sampean iki ditimbali ngadep sowan Allah, nyawane iki ditarik karo malaikat Israel, iki atine iki ora ucul kalimah la ilaha illallah. Dadi matine wong sing kena tepi kalimah la ilaha illallah iki diarani mati husnul. Iki pendak waktu kudu lek ajar iki diajari tenan. Wah, angel tenan kok. Dikir sing nganti tekan jerone ati iki kerep-kerepe anggere gek lekas ngono kuwi atine iki minggat. Ning wek kula lho, Kang. Ya. Wek sapa, Bu? Wek sapa? Mas. Iki ayo diajari. Jadi setiap kali kula sampean dikene niki tak gambarke upamane iki kalimah la ilaha illallah ditokke sekolesan niki dilakokke nang dodot tengen iki medhun sik la ilaha illallah niki cemeblok nang nggon ati niki kan sampean do nggogok dhewe kahanane rada sepi kan kok karo ajar ngono kok suwe-suwe iso dadi wong dikir niku nek melek nggon rame ngene iki atine tetep ora gelem dikir ora ngandel jajal wis to. Leres apa meneh pas tahlilan kae. Ah boleh sak dikir banter ae ning jerone iki ora bakal kok dikir. Wong aku wae bola-bali tahlilan bareng karo wong-wong kuwi. Wah nek ke awal kok lek dikir jan bantu. Lah ya ah ilaha illallah. La ilaha illallah. Ning namat ki rono-rono. Mandang wis weruh mbah apa kok terus lek dikir kok lireh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mandang wis lebar tak takoni, "Mongke kok ujug-ujug liren apa? Apripun seru-seru nggih rugi." Lah kok rugi? Ha nika tumpukane berkat nang pojokane kok alit-alit to adine. Lek dikir seru-seru kok rugi lah iki. Ndak ngono ki jenenge lek dikir tekan hati. Bu niki angele wong dikir teng mriku. Semono kok istighfar niku ya ngono. Jadi setiap kali lisan kula sampean ngucapake astaghfirullahaladzim niki jerone ati barengi ya Allah Gusti mugi panjenengan paring pangapura dhateng kathahe dosa. Niki jerone iki maknane ngono. Cangkeme maca astaghfirullahaladzim atine niki ya Allah Gusti muga-muga panjenengan paring pangapura dhateng kathahe dosa. Mangke anggere zikir istighfar wis diajari lisan karo atine iki wis iso bareng insyaallah kula panjenengan atine sansaya istiqomah. Ngrasake agama ladate agama maca Quran, maca selawat, maca istighfar, maca zikir iki engko sansaya nek cara istilah apa jenengane as istilah kitab khalawah. Dadi manise ibadah iki kok krasa nang ati. Manis ki apa to cara Jawane? Legi ya. Nek legi ki enak apa ora? Enak. Dadi wong niku anggere engko atine barang ki wis iso melu zikir, iki engko iso ngrasake legine ibadah. Ning nek urung tekan atine, alah ya menggek cangkeme tok niku isih gampang terumbang-ambing. Mila monggo awake dhewe nek do nggogok kae ajar ya kaya zikir iki lisane muni ning napa atine ya melu. Ha kejaba nek zikir siri niku lambene ora obah. Sing muni napane atine meneng wae lambene ora obah. Jerone la ilaha illallah la ilaha illallah ning iki ora obah niku namine zikir. Ngono kuwi ya angel nek ora latihan. Engko gak iso ping 3 ae teko lunga ora pamit kok kuwi. Nggih nggih. Wong zikir siri ya la ilaha illallah la ilaha illallah nang jerone ati. Niki ora obah. Iki mandang wis ping 7 kok teko iki kok teko melenceng lunga. Wis atine ora zikir wis ngomongke liya. Lah iki kaya ngene iki jenengane kesrobot setan kula.
Wah, Masya Allah. Kalau nek neliti ayat Quran, nggon pengridune setan nang menungso iki pancen Masya Allah. Dadi setan ki tak pikir ya apik. Kok apik? Awang arek nggodha Nabi Adam sak anak putune iki pamit karo Gusti Allah kok. Gusti, kula didukke saking swarga sak anak putu kula mboten jan parengaken manggen wonten swarga pun papaken wonten neraka kula nggih nderek. Ning kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti, apa kula sak anak turun kula panjenengan paringi umur sak umuring donya. Gusti Allah ngendika, "Ya, nek kowe njaluk ngono, kowe sak anak putumu tak paringi umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun." Akhirnya Gusti Allah ngendika, "Fa innaka minal mungdzurin." Dadi setan ki lek manak bendina ning ora ana setan mati. Sampeyan wis tau oleh susulan? Mpun nate? Matine setan nglegok kono. Mboten. Setan niku mboten wonten mati, lek mati sok bareng karo tenekane dina. Mulane Masya Allah. Bareng wis njaluk ngono lak karo Gusti Allah didangu. Lah kowe kok njaluk umur sak umuring donya kuwi arep ngopo? La ahtanikanna dzurriyyata. Kula badhe ngridu badhe nggodha anak turune Nabi Adam supaya purun dadi kanca kula, badhe kula kangge kanca teng neraka sak jegi. Wah, Masya Allah. Akhire kula Gusti Allah kok ya wis kono nek kowe manyen kono. Ha iki. Ning Allah le ngendika, "Ya kono anak putu Adam digodha sakaremu." Ning kowe ora bakal bisa nggodha anak putune Nabi Adam sing pancen oleh ridaku lan iman marang aku. Jadi, wah Masya Allah. Setan kula nggodha. Ah ya Allah. Nganti tekan kula sampean arek mati. Iki setan tetep nggodha kok niku. Kula niki ngesap dodo Masya Allah. Kiai wae sing ibadahe kaya ngono setan wani aku njur tak tepake nek awakku iki apa ora gawe jag-jagan setan. Mula awake dhewe niki monggo ya senajan kaya apa wujude ning awake dhewe aja nganti nglalekake maring Gusti Allah. Aja nganti nglalekake le njaluk ngapura dosane maring Allah supaya kula sampean kok slamet saka pengridune setan.